masing-masing. Berdoa disilakan. Terima kasih, puji syukur tidak lupa kita aturkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, atas berbagai nikmatnya sehingga pada hari ini kita dipertemukan di tempat ini. Selamat datang pada Bapak dan Ibu. Hari ini hari yang ke-7 kami melaksanakan pelatihan di berbagai bidang, di berbagai cabang di bidang bahasa dan sastra. Untuk kali ini, hari ini terakhir ya Pak ya. Terakhir kita melaksanakan pelatihan Mojopat yang nanti akan kita kompetisikan pada bulan Agustus. Untuk tahun ini perlu kami lakukan pada Bapak narasumber bahwa biasanya untuk tahun-tahun yang lalu yang kita bintang adalah siswanya, siswa-siswa sekolah dasar. Tetapi untuk tahun ini yang kita bintang kita balik, bukan siswanya tetapi gurunya. Karena pengalaman tahun yang lalu dan atas berbagai masukan, setelah anak-anak, setelah adik-adik kita bintang, kita beri pelatihan, kembali ke sekolah masing-masing, konsultasinya kepada Bapak dan Ibu guru. Sedangkan Bapak dan Ibu guru tidak mengikuti pelatihan, sehingga terjadi miskomunikasi, kebingungan di sana sini. Maka untuk tahun 2022 kita balik. Yang kita bintang Bapak dan Ibu guru, selanjutnya nanti Bapak dan Ibu guru menularkan atau mempunyai tugas dan kewajiban untuk membimbing calon siswa yang akan diajukan untuk maju lomba di tingkat kabupaten. Juara di kabupaten nanti akan kita kirim mewakili guru itu untuk mengikuti perlombaan di tingkat daerah istimewa Yogyakarta. Begitu sih Bapak Ibu, nanti tugas Bapak dan Ibu memberi pelatihan kepada anak didiknya, kepada murid-muridnya. Hari ini kita bersama narasumber. Namun sebelumnya mohon berhadiran Bapak Kepala Seksi Bahasa Sastra bidang sejarah bahasa sastra dan permusiman Budaya Budaya Kabupaten itu untuk berkenan membuka dan memberi pengarahan kepada peserta. Untuk itu pada yang terhormat Bapak Santa Esos MAP disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Yang terhormat Pak narasumber, Pak Sadipan, Pak Kepala Seksi Sejarah dan Permusiman, Bapak Ibu-ibu, pasartaning pelatihan Mojopat wonten ing injen menika. Matur nuwun awit Bapak narasumber sampun kersa rawuh wonten ing pelatihan menika sampun paring mewarah babagan Mojopat. Lan ugi kula ngaturaken nggih matur nuwun dhateng para pasarta, Bapak Ibu guru saking utusan Korwilkab didik ingkang sampun kersa rawuh papan menika saperlu nuhuni undangan kula. Ananging kula nggih nyuwun ngapunten awit undangan kula menika namung via medsos, dados anyata media medsos kagem komunikasi persuratan menika sampun efektif. Sedaya wau amargi kapurba kawontenan wonten ing Budaya Kabudayaan Kabupaten Sidoarjo wonten ing dinten-dinten menika sangat kredit kegiatan menika pelatihan kagem jenjang SD Mojopat menika pelatihan ingkang terakhir. Kalau ini wonten pelatihan maca geguritan, maca terkak,
ugi wonten ing sapunika wonten pelatihan maca pat. Tak pernah mangke maca pat menika saged nambahi wawasan lan ingkang bahkan bahan ingkang sampun dipun bagi dening panitia menika mangke kagem materi kompetisi utawi lomba tingkat kabupaten para siswa sekolah dasar lan ibtidaiyah madrasah ibtidaiyah. Dados mangke materi menika sepatus dipun informasikan dhateng para putra-putra ingkang badhe derek kompetisi maca pat wonten ing tingkat kabupaten ingkang binjang rencananipun badhe kalaksanan wonten ing bulan Agustus nika tingkat kabupaten. Ingkang tingkat DIY nika rencananipun awal utawi pertengahan September. Miturut jadwal awal menika saking Undo Kabupaten Daerah Istimewa Yogyakarta badhe ngawontenaken kompetisi tingkat DIY wonten ing awal utawi pertengahan bulan September. Lan mangke kula informasi saking tingkat kabupaten kula aturkan via WA, via medsos bapak-bapak ibu Korwil Kap Bidik yang tergabung dalam grup kami. Karena kami sudah mempunyai grup Korwil Kap Bidik sehingga surat menyurat dan sebagainya termasuk juga tata caranya atau juknisnya nanti kami sampaikan melalui via WA lan ugi medsos ing wonten wonten ing Korwil Kap Bidik wonten ing Kabupaten Gunung Kidul. Ingkang bahkan mangke materi pun tetap menika bahan materi tingkat DIY. Menika sepados mangke para putra mboten kaget anggenipun badhe latihan. Sakjanipun sampun radi dangu menika materi ananging kapurba dening kawontenan kula dereng wantun bagi awet ingkang tingkat kabupaten dereng saged melaksanakan kegiatan pelatihan kapurba dening mekanisme perubahan anggaran. Jadi ada perubahan anggaran di tengah jalan sehingga pelaksanaan pelatihan dan kompetisi rentetannya itu baru kami laksanakan mulai hari-hari ini. Jadi mohon dimaklumi, mohon dimaafkan bahwa pelaksanaan kegiatan ini karena mekanisme yang ada membuat kami yang ada di Undo Kabupaten Pansadi lan menika minangka mitra Undo Kabupaten Gunung Kidul badhe paring pewarang dhateng Bapak Ibu samangke sepatus dipun gedhok tularaken dhateng para putra wonten ing tataran SD lan saderajatipun supados mangke anggenipun ngidherek lomba utawi kompetisi saged lancar. Lan ugi nyuwun ngapunten menika Pak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Gunung Kidul lan ugi Pak Kepala Bidang Sejarah Bahasa Sastra dan Permusiuman wonten adicara sanes ingkang sesarengan wonten ing Undo Kabupaten Gunung Kidul mila mekaten kegiatan menika dipun sekapan dening kula lan sak bangsa menika. Menawi anggen kula nglantaraken kegiatan lan memfasilitasi kegiatan menika tesih dipun anggap wonten kekiranipun kula minangka Undo Kabupaten Gunung Kidul nyuwun pangapunten dhateng ngarsa panjenengan sami. Saking kula cekap semanten akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak Puji Waluyo menika Pak narasumber ingkang setunggalipun. Lalu Pak. Sugeng rawuh Pak Puji Waluyo sarjana pendidikan minangka narasumber ingkang angka alih menika mangke langsung ke teori saja Pak, karena apa ya, saya ada pengantar istilahnya tidak terlalu banyak karena mengingat waktu Jumat dan di Undo Kabupaten Gunung Kidul masih
ada agenda yang double kaitannya dengan kegiatan-kegiatan yang tidak harus kami laksanakan, karena mohon maaf kami mengorganisir kegiatan semacam ini berjenjang dari yang mulai hari Senin besok jenjang SMP dan SMA derajat. Jadi kami harus berbagi waktu mengorganisir kegiatan ini untuk mempersiapkan kompetisi tingkat kabupaten. Mungkin hanya itu pengantar dari saya. Waktu selanjutnya mohon Pak Kano bisa membagikan kepada Bapak narasumber. Demikian Bapak dan Ibu pengantar dan pembukaan oleh Kepala Seksi Bahasa dan Sastra. Sugeng rawuh Pak Puji, matur nuwun. Monggo-monggo saged sesarengan kalian Bapak dan Ibu guru dan bahasa. Selanjutnya waktu kami aturkan sepenuhnya kepada Bapak narasumber berdua secara Anda tidak boleh pakai sekapipun. Sebelumnya agar kelihatannya serius banget salam budaya. Salam budaya. Oke, saya terbuatan salam budaya. Pun angkat, pun tempelkan wonten ing jantung. Kesanipun budaya menika mangke saged dipun rembakaken kados dene detak jantung. Salam budaya. Salam ingkang dipun diwarakaken. Salam sahabat museum. Salam seksi blog. Salam sahabat museum. Salam sahabat museum. Museum di hatiku. Salam sahabat museum. Museum di hatiku. Salam sahabat museum. Museum di hatiku. Makin mugi-mugi Bapak Ibu guru ingkang ngasta wonten ing sekolah dasar menika saged derek WKN wajib kunjung museum. Sampika sampun guru-guru ingkang ngasta wonten SMP lan SMA MGMP sejarah sampun derek wajib kunjung museum. Mugi-mugi mungkin tataran sekolah daerah saged dilihat. Monggo Pak Satriwan kalian Pak Uji kasuwargaken lan sinambi midhangetaken ngantosaken menapa ingkang badhe pun ngendikaken dening para narasumber Bapak Ibu ingkang ngasta ujukan lan para narasumber monggo kasesakna benipun resepi pasugatan ingkang sampun kasaosaken lan kasuwargaken agar paring pewarah dhateng Bapak lan Pak Satriwan Pak Uji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Salam sehat. Sehat Indonesiaku mulai dari diriku. Kalau soalnya kan kesehatan. Salam sehat. Sehat Indonesiaku mulai dari diriku. Salam sehat. Sehat Indonesiaku mulai dari diriku. Tambah siji. Matur bahasa Tipan niku tanggal lahir 3 Juli 1948 di Gunung Kidul. Latringetan piyambak umure pira. Istri satu namanya Sutaris Miati. Sekarang di Jogja menunggu cucu. Matur nuwun dinas. Tepuk tangan untuk dinas kebudayaan Gunung Kidul Lembaga Budaya yang sudah memperhatikan Bapak Ibu guru. Ceritanya begini kok kecelek. Yang ditimbali siswa-siswa bareng buat pelatihan tekan sekolahane takon gurune non sewu ora preso ngono wae wis dadine ra slirik gitu. Bareng festival ning kabupaten dari Gunung Kidul kan golek cah lima dan kosong.
Disalai dinas apa saleh gurune napa mboten? Nah menika monggo mangke. Dinas Pak. Lah gandeng kabeh niku salah saniki do ditoto. Saniki do latihan Pak Dalang, Pak Guru, Pak Sinden, Pak Wah tokoh kabeh niku. Nek niku napa urungan nek Pak Majapat. Hobi sunggar-sunggar mama, Pak. Bab Titi Laras. Bab Titi Laras niku gandeng sing arep dienggo nembang ganggu panglipur to niku. Lendru patet sanga batasane 5 cenggek tekan 2. Monam jiro lumonam jiro. Yo saiki guyu yo kena wae sing penting iso aja. Padahal ora tukang ngiyone wong nyuara. Enggak. Monam jiro lumonam jiro. Balik. Si bapak tadi itu ada nembang arep anu kok tegang. Rasakno jroning kalbu. Monggo kirake. Rasakno jroning kalbu. Apa sira? Apa sira? Wis medyo niru.
lawan sapa wae boleh jawab mergo Bapak Ibu Guru SD. Tepuk tangan Bapak Ibu Guru SD. Rasani oleh sekolah dasar dene tok lali karo Bapak Ibu Guru ne harus dadi lalapan dadi pejabat. Lali pun waktu singkat. Kasih iki. Roti namo cici rasakno jroning kalbu. Kira-kira semono. Yo. Rasakno jroning kalbu.
gang idul kalih. Sewu niku wonten Kyai Kejaksaan arep lomba Senen cerita bel niku. Kula jenso latihan paling enggak nggih mangke Jumatan badhe lomba Kejaksaan. Ora saya badhe mancing. Tepuk tangan Kejaksaan sing memperhatikan. Ya dinas-dinas wonten niku mangke benten ta niku. Ini soal tebak boten badhe dangu. Kula sampun ngaten menika. Sanika pengalaman kangge Gula Mentah Putra. Dasare pengalaman sebar. Madosi putra ingkang saged wonten seleksi saben kelas. Syukur saking kelas 3 saben saged. Paling boten ya kelas 3 bener guru-guru itu bunyi nggak diperbaiki bahasa Jawa ini kelas pinter Pak. Enggak sampun pun padosi putra-putra ingkang kira-kira swarane becik lan isin Jawa. Iku pun padosi pun seleksi. Sampun ngantos mangke dumugi kabupaten wis Kletis. Tegese Kletis niku nek di Kletes lan kena-kira tidak Kletes niku suarane ora pati apik ke titi larase aduh Roji Rama Roji ya bukan iki Pak Puji ini nama lanang carita itu lanang gane 3 maka sumbernya lanang carita itu serta cerita ini lewat lanang lewat tembang. Orang mumet-mumet garap itu karine rakyat sekali tembang saya menang. Benar nih pun seleksi. Saranipun matur siswanten ingkang kinten-kinten swantenipun larene ngasae pun Pak Bu pun gawe pelurus ing mriki niki Bu sing sumber suarane Ibu
Nah, nama buatan namus sajangan. Badhe latihan ta saben jangan. Kalian pun gawe. Sopo bisa nebak? Aku ora iso. Menawi dalu menika sami. Bu. Nek kilir sepisan niku didhawuhi ngombe banyu putih boten sah dikemung ning diulu dhisik. Niku lendir-lendir ingkang anu niku lajeng mandhap. Kandhane simbah Bapak anu kula anu niki Pak Witra Balajar. Piye punya-punya. Terus pisan lihat pisan menika biasane pun nggih arep ning Thailand nggih ini udah pun gawe malah aja dienggo kamu oke nika kamu kali sampe ya lajeng kaping 3 ini pengaruh makanan makanan ingkang murokaken preso piyambak ben arep maju menawi badhe majeng festival menika pengaruhipun kathah ta Pak Bu sing dhisik mau mbek ya sing kuwi dhuwur banget saranipun nyamoni Gus pundi desa menawi mriki boten mawi titingan lajengan napa sawon ya durunge maju cici sebenarnya yo ngaten nggih malah sekarang bisi malah kleru banget amarga menawi mawi titingan padatan namung wiwitanipun kemawon ora sak suwene nembang lah cara kalau bukan bangira ini, akan menikah Bapak Ibu, lajeng cengkok menikah balik, bisa tubuh kemauan kados mau berani ngocoban, bisa tubuh kemauan, baik, apalagi menikah.
sepi lahir apa sih mboten sangat ya nanti sudah aja ngeja malah bukan pede tangga sepi lahir Niku Pak Guru Harjio. Tadi kaget. Panglin apa bang? Terang nih Pak Dalang. Ulah Harjio nih. Saat ini kita tetap Harjio. Ngaten Bapak Ibu.
Keng kasadipan sikap ngaten mangke pun lajengan Pak Puji monggo tasih sareng-sareng kula tak elun kalian panjenengan. Monggo Pak Puji kula lajengaken. Ini matur nuwun kalian kabar kula kemarin lajengaken nyanyi dadi copat kagem tataran sholat asar yang samangke badhe kagem materi lomba. Nyuwun pangapunten ingkang ageng kula rangket sowan wonten ing bicara gladi menika boten wonten raos ngadi namung kula ngrampetaken gandeng pun meh badhe. Terus makin Agustus menika kula sampun telas. Wiwit setunggal September menika sampun wonten griya. Kula nyuwun donga pangestunipun mugi tansah pinangan sehat. Ajeng ingkang kaping kalihipun kula nyuwun pangapunten ingkang kaping kalih menika kang pisan telat ingkang kaping kalih untuk kula sampun portal kalih. Terus menawi kagem konsonan R niku pun boten cetha. Coba terus. Nika yo pamit terus makin nek R boten patos cetha. Oh, untune wis. Terus sampun nyambut damel dangunipun kawan dosa taun betul hotel ingkang maksimal. Angkatan 82 rampung 22 pun 40 pas. Nggih. Wonten ing sakit coba leres menapa ingkang pun tinggalkan Pak Satiban kala wau. Lha Pak Satiban menika guru nanti guru sejati kula. Terus kula kenal bangsa, kenal swanten menika wiwit kula wonten STG kelas tunggal. Wonten kegiatan ekstra kurikuler adalah kula mendhet kerawitan ingkang asta Pak Satiban. Kula wiwit remen kerawitan wonten STG menika. Wonten SMP menika rumiyin asring nderekaken swargi Bapak. Keteraken nek latihan mungkin cukup boncengke tekan ngenggon tinggal mulai. Mangke pas rampung latihan baleni. Terus dereng nanti kula nenggani latihan kerawitan. Ning mirengaken saking Jawi itu kelas 2 kula pangkur niku pun apa? Lajeng ayun-ayun niku pun apa? Pas kali SD. Boten latihan lho, namung mirengaken saking Jawi. Ngantos sepriki. Menika kula menawi maos notasi upaminipun genderan, kepapan, kula kaos. Namun menawi mirengaken, lajeng miroaken, menika langkung. Wis nek maca genderan ngisor karo dhuwur ki boten pun muat. Sing dhuwur tengen sing ngisor kiwa mlaku bareng iku mumet nek mirokke mirengke malah kanggo cepet. Namung kagem maca menika mboten saged namung mirengaken. Sebab wonten ing tatanan menika paugeranipun kedah cocok kalian notasinipun. Menawi kala rumiyin menika adhedhasar mirokke. Oh sifatipun nembang gandang kula ngono tak kirane ngene. Namun saat menika sampun wonten ancer-anceripun notasi, lah ingkang pun ageng tuntunan notasipun. Maca katindakaken kanthi cengkok ingkang lugu lugas. Boten kekatan luk, boten kekatan trecet, boten kekatan treket. Benten kalian kagem sekar gede. Anggenipun gambuh kagem macapat, gambuh kagem rambangan, gambuh kagem palaran, menika
Lajeng wonten ing tembang wajib menika larasipun Slendro Padetsama, pilihanipun menika wonten belok patet 6 kaliyan belok patet barat. Kuncinipun setunggal kanggo ngendikan basa Bandel wau. Terus bangsa rumpuk 6 menika mangke mincengipun nggih saking 6. Menawi titilaras Slendro sampun kecepeng. Oh mau 6 siap. Lajeng mangke badhe malih belok kantun pilih belok 6 utawi belok barat. Menawi belok 6 saking 6 dhateng Ji menika mbatipun setunggal. Namun menawi mapan belok barang 6 dhateng Pi menika boten saged boten kepareng pun waos tu. Wong liyane dadi jupuk ngarep kok barang pitu pun pendet wingking. Sebab menika resikonipun menawi ketemu loro. Nggih, dadi makane saged ugi nganronipun boten pun waos nek dijupuk tu. Terus biru 6 datang di menika mbak itu namun semoga ingkang nyaratani berarti cepat wonten ing siang menika kula nyuwun nyobi saking paraga putri setunggal, paraga kakung setunggal. Mangke naik pantun. Awang pintar kabeh ilmu bagi nyanyi guru nyanyi.
Kleru to niku. Berarti jejak nek ngoten menang iku kleru. Sing leres deno. Oke, pangan jani. Nopo pintar. Belok bareng Mbak. Belok. Nonane. Nopo pintar. Sama tak? Sampun Pak. Nggih, Pak. Punten lho bilih ngelati Bapak. Mangke wonten magopoanipun kalian anggenipun badhe tutur dumateng putra-putra. Nanging kita sampun nguwasi kanthi lenang nggih. Mangke langkung ganjar langkung gambir anggenipun gelaraken putra-putra. Monggo ingkang belok barang tembang Suli sepisan malih saking notasinipun lajeng mangke pun sambet caranipun. Yang ngerti menika mangke wekdal Jumat ora boten ngantos lantung saderenge salat Jumat kedah sampun. Monggo pun maksudi saking notasinipun. Setunggal kalih tiga.
Perangan kalih lareng kidul mangke pun sambet perangan lareng kalih ler ingkang kidul notasinipun ingkang ler cakepanipun. Monggo. Setunggal kalih tiga. Gantos ingkang kidul cakepanipun ingkang ler notasinipun. Enggak.
monggo saya tansah dipun sakotahipun kasuwargaken wonten sampun Bapak Soleh Guru anggen badhe babaraken ingkang kita cobi wonten ing dinten menika nularaken dumateng lare-lare. Mugi-mugi tahun menika langkung sukses pun tandingaken kalian tahun-tahun ingkang saderengipun. Kalau pribadi saestu namung jejer nderekaken gratisan wis kula pikantuk materi nembe menika wawon teng mriki ajeng gratisan. Wis mangke menawi kekiranganipun wekdal mangke kasumangkaken Bapak Ibu wonten ing sekolah yang terus saya itu kurang nyebut lagu Pak Sami ketika sahabat singgul melantarkan wonten acara Bapak Satiban sebelum mati. Gilkan ya. Rasa jroning kalbu siap rekaman. Niki soalnya selindro terus belok, kayak selindro terus belok barang. Go. Tunggal kali 3. Rasa jroning kalbu apa sira lawan sapa wae srawung angres tepi
wajib lajeng pelok barang kangge jageni kang badhe biadi dalam mangke pilihanipun barang. Ada ta? Tak jujur ten. Ya dasar iki pengalaman yo ngono kuwi. Kok dadak ning ngungkel kesuwen. Rasa ngodrone kabur. Enggak.
ditampa elek ora apa-apa. Akan para diucapkan di daerahnya masing-masing negara saya lah tuh negara nyetel rekaman kayak gini orangnya oke itu galik gitu menisa saya bapak itu sikan rumah tangga aku sih kalian tahun belum siji mila mungkin suantan sari kita taksi menggembira apa yang gunung itu semangat ya kadang kira memampukan Pak Santo upama Esrato Budaya Budaya pangan terus ya Pak terus bawah ya tapi berikutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun awit sampun dipun paringi sekolah wonten ing pelatihan ketepat kewenanganipun Bapak narasumber bisa Bapak Sirayo Bapak Ibu-ibu pasarkaning pelatihan ketepat kegiatan konten jam menika kapenggale sampun tekan nggih. Amargi menika dintenipun jemuah. Menika janjane dereng ngliwati pasar 12 iki gandeng dina Jumat dianggap melewati nggih Bapak Ibu. Dados pinjam materinipun menika supados dipun aturaken aturaken dhateng para siswa kagem materi kompetisi wonten ing taun 2022 rencana bulan Agustus. Mbok menawi mekaten kula minangka wakilipun saking Mundo Kabudaya Kabupaten Gunung Kidul maturaken guni panuwun ini panjenengan sedaya sampun nunggoni nderek pelatihan mocopat mugi saged ndayani dhateng para siswa. Menawi anggenipun memfasilitasi kegiatan menika tasih kathah kekiranganipun kula awit saking pinangkani saking panitia saking Dinas Budaya Kabupaten Gunung Kidul nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Monggo kegiatan menika kita pungkasi kanthi ndedonga wonten rasanipun Gusti ingkang Maha Agung kanthi ndedonga anut kaliyan kapitadosan sowan-sowan. Ndedonga cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.